Panjenenganipun tobane gede-gedene niki nggih. Karena apa? Karena beliau itu sakjane ya Imaduddin itu ingin menjaga marwah Rasulullah, tidak membenci siapa-siapa. Enggak membenci siapa-siapa. Gini nggih. Lah awake dhewe mbiyen ngakoni Habib itu dzurriyyah Rasul mengjere. Gini nggih. Mek melok-melok bawang aku yoan, tapi bapakku sejak awal sudah bilang pokoknya biasa-biasa mawon. Namanya upload grup ini kaya jenengan duwe darah golongan apa ngono lho. Sampe nek saiki darahe 5 tahun kas apa berubah dadi AB, iku sunatullah gak iso. Biyen ngongkon tes DNA, saiki haram. Ana wis ero upload grup kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga panjenenganipun Al-Maghfurlah Romo Kyai Abdullah Asy'ari benjing kulon jenengan dituntun derek-derek mlebet swargane Allah. Sedaya almarhum almarhumah jamaah ingkang rawuh barokah hol, muga-muga almarhum almarhumahipun sedaya salah dosane disepura Allah. Amal saene diterami Allah lan mugi-mugi min ahlil jannah. Dadi nek anak niku nyambung donga nang wong tuwa niku dadi sebabe wong tuwa seneng. Wong tuwa ridho, nek wong tuwa ridho Gusti Allah inggih ridho. Ridhollah fi ridhol walidain wa suhtullah fi suhtil. Ridhone Allah nempel nang ridane wong tuwa, bencine Allah nempel nang bencine wong tuwa. Mulane nek kula jenengan derek haul, derek tahlil dan acara-acara majelis Nahdlatul Ulama, insyaallah mboten namung awake dhewe sing oleh rahmat lan ampunan, tapi orang-orang tua kita semua ikut seneng. Napa malah ditambahi sholawatan ngeten niki wau dipandangi kalih Kanjeng Nabi saking Madinah Munawwarah. Kalau Kanjeng Nabi sudah memandang, pandangannya Kanjeng Nabi niku Masya Allah pasti besok ditulungi nang dina kiamat. Sak susah-susahnya besok nang dina kiamat deg-degan. Orang yang pertama tanggung jawab belani umat namun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mula ayo bersama-sama situasi sing pun koyok ngeten niki. Bumine pangeran di Indonesia dilunggui maneh koyok zamane Wali Songo biyen, dilunggui gawe maca selawat, dilunggui digawe zikir nang Allah, dilunggui gawe la ilaha. Pasti nek bumine Gusti Allah sing akeh waline sak ngalam donya Indonesia niku. Jangan terprovokasi, bumi yang paling banyak walinya Allah bukan di Mesir, bukan di Arab, bukan di Yaman, tapi di Indo. Dzurriyyate Kanjeng Nabi, anak turun Kanjeng Nabi yang namanya Sayyid dan Syarif yang paling banyak berdomisili di Indo. Makanya pantas Indonesia lebih aman dari Mesir. Indonesia lebih nyaman daripada Afghanistan, Indonesia lebih aman dari Yaman, Indonesia lebih aman daripada Pakistan, Indonesia lebih aman dari Irak. Kenapa? Allah sedang menjaga dzurriyyah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dalam kitab-kitab nasab mulai abad 4 sampai abad akhir yang namanya dzurriyyah Nabi namanya hanya 2, nek mboten Sayyid ya Syarif. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga benjing kepanggih cucu-cucu Rasulullah. Jenengan nek sowan ziarah Mbah Ngampel, berarti jenengan ziarah dateng dzurriyyah Kanjeng. Nek jenengan ziarah ten Gunung Jati, pentunganipun kula benjing niku ziarah ten Gunung Jati. Lajeng sowan Yai Imaduddin, sowan dumateng Gus Abbas. Monggo derek kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad.
Panjenenganipun cobane gede-gedene niki nggih. Karena apa? Karena beliau itu sakjane Yai Imaduddin itu ingin menjaga marwah Rasulullah, tidak membenci siapa-siapa. Siapapun yang ngaku jadi dzurriyyah Nabi harus terbukti secara ilmiah. Ngono lho karepe mek ane. Enggak membenci siapa-siapa. Gini nggih. Lah awake dhewe mbiyen ngakoni Habib itu dzurriyyah Rasul mengjerene. Gini nggih. Mek melok-melok bawang aku yoan, tapi bapakku sejak awal sudah bilang. Pokoknya biasa-biasa mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya sing asli dzurriyyah Rasul kaya Sayyid Dzulfikar, kaya Yai Imaduddin, kaya Gus Abbas, kaya dzurriyyah Wali Songo sedaya. Niku sedaya wis dites DNA, ya upload grupnya ya J1 manjene dzurriyyah Rasul. Dan namanya upload grupnya ya kaya jenengan duwe darah golongan apa ngono lho. Sampe nek saiki darahe 5 tahun kas apa berubah dadi AB, iku sunatullah gak iso. Biyen ngongkon tes DNA, saiki haram. Ana wis ero upload grupe kabeh. Lho aku ngene iki ora benci Habib, belas gak benci aku. Iya wong aku yo tau nyangoni barang kok. Asli gak benci aku. Mek aku kalau sudah ada studi ilmiah, saya pasti milih yang ilmiah daripada yang tidak ilmiah. Lah berarti saya Saifuddin Zuhri enggak manut Mbah Hasyim, enggak manut Mbah Wahab. Lho panjenengan itu dengan siapapun menaruh rasa hormat. Namanya ulama itu memandang siapapun ya bi'ainir rahmah. Tapi beliau kan belum meneliti, hanya husnudzon. Bukan berarti kita tidak ikut panjenenganipun, wong kita niki mboten gegeri sapa-sapa. Gitu mungkin. Jenengan ojo salah tompo. Lu karo kanca podo NU ne lak malih sahibul geger wal kesrun ya. Tak oleh. Mbah Hasyim itu ulama, tapi Mbah Hasyim juga pahlawan nasional. Kenapa penelitian Yai Imaduddin sekaligus ingin membentengi NKRI? Karena ada gejala-gejala yang akan membahayakan secara nasional. Lah apa malsu makom bareng. Gila banget. Israel bisa menguasai Palestina cukup 300 makom palsu itu. Gak percaya rono ping 4 bisa. Jadi Israel menguasai Palestina, salah satu klaim senjatanya membuat makom palsu 300 makom. Terus ditulisi Maesanen itu tahun yang sudah sekian ribu tahun. Akhirnya tentara Israel dirotok, ini loh nenek moyang saya sejak zaman dahulu kala sudah memiliki wilayah ini. Ya apa lek upama kok ngono si apa. Tapi saya yakin bungone Wali Songo sik enggak kena dijebol ning tanah Jawa. Mesti konangane. Buktine ya konangan tenan. Gitu nggih. Wis ta lah, sak jaduk-jadukmu wong diangkat sebagai orang yang paling suci sak donya. Ayo celewe nang Jawa, bakal konangan. Pasti bakal terbongkar. Bungone wali gak mandek sampai dino kiamat. Anak cucune ya mesti tetap bergerak. Dan namanya dzurriyyah Nabi itu anak-anak cucune alim-alim, tapi jubone ya gede-gede. Yang semakin tinggi pohon semakin kencang terpaan angin, semakin tinggi kemuliaan yang diberikan Allah semakin gede cecobone. Kan karepe sampean iki derajate tinggi gak adik coba, ora ono ceritane. Muga-muga santri-santri sedaya umat Kanjeng Nabi warga NU anak turune berderajat kabeh. Senajan to duduk dzurriyyah Nabi menunggu kuasane Gusti Allah, tapi muga-muga oleh derajat. Dunya akhir carane napa supaya oleh derajat? Ilinga surat Al-Mujadalah ayat 11. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tapi awalnya nggak fi'il mudhari ya. Yarfa' zamannya mustakbal.
Gusti Allah bakal ngono sian. Gusti Allah bakal ngangkat pirang-pirang derajat nek kawulane memenuhi syarat loro. Siji amanu minkum, loro utul ilma. Prestasi iman dan prestasi ilmu pasti jenengan diparingi derajat. Mulane santri-santri iki ora usah mikir aku sok dadi apa, sebab dadi apa sing ndadekke dudu kowe. Apa kowe? Sing dadekne duduk hake sampean iku hake Gusti Allah. Sing penting saiki golek syarat setinggi langit, iman, ilmu. Orang yang berilmu pasti hidup di mana saja tidak akan kesepian, karena orang ahli ilmu itu derajatnya lebih tinggi ketimbang dunia Nabi. Gila boleh? Mulane enggak ono duriyati warasatul anbiya ya. Atau an-nasab warasatul anbiya. Enggak ada, yang ada al ulama ahli ilmu. Mulane regane ahli ilmu itu lebih tinggi ketimbang nasab. Gila boleh? Ngatimbang ngaku nuasabe Nabi terus akhlaknya enggak cocok nolong suwat ini. Gila boleh? Muga-muga sedaya dipun slametake oleh derajat donya akhirat barokah napa para rawuh? Iman Mulane wong golek ilmu kaya santri-santri ngene iki enteng apa abot? Ayo munio. Enteng apa abot? Abot wong ketok rada nglembos-nglembos. Panjenengan ruangmu iki saiki ruang abot. Ruangmu iki saiki inamal usri ngusir, saiki iki tahapanmu tahapan ngusir supaya besok ketemu yusr. Saiki sik ngusir. Jam 3 ditangekne Rama Yai Nur Hadi, mari ngono kon jamaah subuh. Wangi tangi-tangi bae pindah sor beduk. Mari jamaah subuh dikon maca Quran, mari maca Quran sakdurunge sekolah sik ngaji kitab. Makommu sik makom ngusir. Lek saiki waktu mondok enak-enak ora oleh ilmu. Ilmu itu diperoleh rada antik, hawane gak enak pancene. Lek pengen enak aja ndek pondok. Mulane nek pondok ora golek enak, golek ilmu. Lek enak ning omah, melumah ngeloni HP alak mati-mati dhewe kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Gak iso. Saiki urip ning omah iku ora jamin dadi wong apik. Anak-anake wong Islam lek iso pondokno nang kiai Jawa. Anak kiai Jawa sanate ilmu nang Wali Songo. Wali Songo bungah mesti nang Imam Asy-Syafi'i. Satu-satunya 4 madhab yang dzurriyyah Rasul hanya Imam Asy-Syafi'i. Kitabe diboyong Imam Syafi'i di pondok-pondok pesantrennya NU. Mulane sapa sing mondok ning pondoke NU sanate enggak mengkotik, orang-orangnya tidak bohong kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti barokah luweh gedhe. Wong ngeten iki wae lho. Selawatan iku lek diwaca karo asli dirae Nabi nembus dodo rumah. Ini ngene. Peto karo aku selawatan rada cemplang. Nah sing maca sholawat iku cucune Kanjeng Nabi sece, wajahe ketok cerah disawang niku seger. Ora kok wajahe mak lampir ngono kae. Wajahe cerah, wajhun malihnya itu loh asli, bukan bikin-bikinan. Gitu nggih. Puantes. Duriyahe Rasul puantes. Ya pancen ora patek muancung kaya wong Arab, wong pancene ibuke kadang-kadang wis Ibu Soekarti barang ngono. Itu ibu Arab. Ya boleh. Mulane ngeten-ngeten gak patek mancung-mancung mergo ibuke wis Jawa. Dan itu asli lek duriyah Rasul, Sayyid, Rabi karo wong Jawa ya oleh, baik dari pidak perempuan maupun laki-laki gak ada larangan. Siji ambek kelompok-kelompok liya, wanita-wanita mereka haram dinikahi ahwal. Terus ku ngomongi pendapat Imam Syafi'i besok dikok-kok ambek Imam Syafi'i. Gak ada. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Ya apa lek diwales gini ya, wanita-wanita Jawa cantik-cantik haram nikah dengan mereka. Tapi kadang-kadang ya ono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga haul niki haul sing barokah. Khususon Romo Yai Abdullah Asy'ari wa usulihi wa furu'ihi. Anallahu yu'li darajatin fil jannah. Wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid dini wa dunya wal akhirah wa yaj'aluna min khisbihim wa yarzuquna muhabbatahum wa yatawaffana ala millati wa yahsyuruna fi zumratihim syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah.